Kaya ngedep sambel tok kuwi mangan semanganmu sambel tok. Sambel biar melek. Hah? Ben melek. Arep melek sewengi nunulke nggon mripat melek tenan. Ah. Ya aja kaya sambel kok nunulke nggon mripat bagonge jan. Bagonge jan nyebai yo, Pak. Hah? Bagong. Ha ya wis ben nyebai. Ya. Satekah pucuk kisena Nugroho. Ning ning nong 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 nembang. Wah, menika ugi wonten Nawala Malik gara-gara rawuh Nawala. Pak Petro kula Rahmat Tri Saputra asli Jogja tinggal wonten Temanggung. Nyuwun lagu rengu utawi langgam rengu nggih mangke badhe kula aturaken. Heh nembang sing kepenak. Ayo sing jeneng mayang rong dina rong bengi kudu mikir lagune sing wis dienggo apa urung, lagune sing wis ditokke apa urung, nek mawon jan nira tenan. Goro-goro kaya konser rock. Jandung gugu karepe dhewe tenan. Aku ngrungokke saka tranging ati ngelus dodo ya ampun, paringono sadar. Kok nembange kok nganti ngemek nganu bengok-bengok ora karo. Nggih, ndak apa-apa. Ngono iki kesemangaten. Semangati kanca-kanca sing luar biasa. Matur sembah nuwun. Ning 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 nong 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 nong. Mbok ya mesa merangut petae opo. Tondo nek piyai mboresan Mbang Sari umume Temanggung iki pancen asline tresna karo wayang lho, Dro. Iya. Nyatane tekan jam semene para rawuh para lenggah ya isih akeh sing padha lenggah. Kan kowe ngerti ya, Rek. Jaba kono kuwi dinai layar. Wah. Prau layar, layar tok. Praune ora. Layar iki supaya iso dipresani karo piyai-piyai sing ora iso mlebu ana ing lokasi pementasan. Waduh ayo. Nggone kaya ngene kaya truk. Ayo, ora apa-apa. Kersane Pak Siswanto pancen kaya mengkono. Nyatane ya wis jembar, ya wis amot akeh. Iwadine sing padha misan ning jaba isih akeh. Ha iya. Mula awake dhewe ora mung kandhek tekan semene. Kudu semangat. Ya. Kudu iso ngaturake sesukan seneng-seneng suka-suka parisuka mangun sukaning mana sembur-sembur atas sing lara dadi waras sing ruwet dadi tuntas ya kanthi sarana melek bengi iki ora mung mligi nonton wayang ning uga priatin to ya pancen ya bener wong Jawa iku kudu kebak priatin bener wong Jawa iku kudu kebak tapa brata sapa sing betah melek mesti bakal entuk kanugrahan saka sing gawe urip mula ana tetembung tetembangan nek ora kleru suluk enjing Sunan Kalijaga aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine donga tetulak lho sapa sing melek sabar narima ya iku bagianipun mula wis bener nek piyai Jawa iki pancen biyos piyai sing ampuh ampuh tenan lho kepiye to Indonesia iki asline mungsuh luar negeri we menang Indonesia ya kok ha iya padha kira ngene ra tak ngono ndak ra omong kowe heeh aku omong aku iya Indonesia luwe luar luwe pinter male luar negeri wong luar negeri iso gawe mobil iso mau anu jenenge lawange buka dhewe wong Indonesia iso gawe Vespa sing iso klangsrah lemah
Iya ya, Kang. Nanti bane wis 17. Wong luar negeri sapa gawe Vespa sing tangale nyetangi nganggo kaya nyenggot peleng. Wong Indonesia iso. Wong luar negeri sapa gawe mobil anyar dinae uwuh. Wong Indonesia iso. Vespa dicantoli gombal kaya iseng kaya apa-apa. Mlaku ning dalan tenan-tenan lho. Nek ora wong cerdas jane wong mesti disalurke ngono kuwi apik ya, Kang. Apik. Ning nek Jepang ya pancen ampun tenan kok, Kang. Walah, ampune nggon apa? Jepang iki luar biasa. Sing jeneng wesil dilebokke metu wis mobil. Lho. Sing dilebokke metu wis payon. Indonesia iki kowe gumun ae. Wah. Sing jeneng janganan mbayong wortel tomat dilebokke blung metu jangan bening. Weh. Orang geleleng. Heeh. Sing jeneng daging dilebokke metu anak. Ayo piye? Aja omong rebakung aku wegah aku. Bagong ngomongane terus tekan kono-kono. Lho, kuwi tanda-tanda apa jenenge sebagai bukti bahwasanya wong Indonesia kuwi dadi wong Indonesia iki aja terus merasa rendah diri. Wong kono wong pinter-pinter iso gawe mobil, kene ya iso gawe mobil, kene ya iso gawe motor. Lho. Wong luar negeri iso apa? Mesin pemotong rumput ditemplekke nang kuwi BMX. Nek ana wong Indonesia ora ana. Iya ya, kandhane kok. Rumangsane padake wong luar negeri iso apa sarung dadi katok. Wong Indonesia iso jaitke. Ha iya. Nek kono ya nek gelem ya iso ning kuwi wis kadaluwarsa. Ora masalah kadaluwarsa karo kadaluwarsa. Nek iki antara mlethi ing daya pikir. Piye ya? Atakon apa wae? Wong supit kaya sing kagungan kersa iki nek ning luar negeri supit ki ora krasa. Kene luwe ora krasa. Supit saiki ki bocah ditakoni kelas pira, Dik? Bapake jeneng sapa? Mbone jeneng sapa? Wis sekolahne ndi? Nek dolane ndi? Sok ning kali mboten, ngono iki mboten, cengengesane nanti dipun rampung. Bocah ndengongo wis kaya apa telot. Ha iya. Wis rapi apik kae. Wis saiki nek mbiyen ya lara tenan. Jamanku mbiyen ya ceneng gak ketalenan irisan daging kae terus di tok nganggo sik nggo ngrajang bako ae lho. Wah, ora banget tuh mencelat to ngantian. Edan ya. Iya. Kuwi jaman semono. Hoho, Kang. Heeh. Kowe omong wis kesel wae terus ora tetep semangat. Padake rumang samura. Iki eneng pamundutan, mundut lelagon. Kaya Sri mau ya urung jangkep. Gandeng waktu niki ngerbek, ayo podo dipinangkani. Yo, main kepenak. Ono sing nyuwun langgam renguy diatur lagi, Gong. Apa kowe reng? Manut, kowe dawuh sapa? Bagong pak aku ya iso. Bagong ya terampil. Coba sing tuwa sik. Ayo sing tuwa sik. Nembang sik, kowe gak mati. Mati cengelmu. Antil mencelat ora. Ya, tak nembang. Ya, langgam rengu. Langgam rengu sing bareng nyekar. Sing sore mau urung nyekar, Tru. Iya. Ayo semangat, Tru, semangat. Mbak Cita. Iya. Pak. Eh, kula Mendes mawon nggih. Apa? Mendes. Desi sapa? Ki mawon apa mundutan jeneman Mendes to? Oh iya iya iya, ora apa-apa, jeneman Mendes sik. Seka panjenengane kepinan teng pakurmatan. Ya, sapa iki? Tanda tangane jenenge Sirina. Sirina sapa? Ora ana tanda tangane. Ya, ora apa-apa. Langsung diaturake bae. Jeneman Mendes. Heeh. Mengko bar kuwi terus rengu. Rengu sing kepareng nyekar. Lah oke nek rengu kuwi iso. Ha iya. Sing angel kuwi temu. Heeh. Golek-golekane angel tenan, Tru. Ha iya. Asem tenan. Wis digebacut dicothek dudu. Ha iya. Ya saking cilike kok ya. Rumasak gumun kuwi lho, lek golek nggon kuwi kok pinter lho. Ha iya ya. Kewan cilik manggone ning nggon lempit-lempit iki. Ayo jeneman Mendes monggo diaturaken. Mbak Cita. Mendes Rosian Sinawang. Widen. Dulai ai
krungu Semar metu iki mau. Heeh. Sik endi? Ae, ae, ae mlegege gegek satu. Ora. Karya sang semis rimpat rimpin tindih merahati hayu telus hati siur rambang janin. Welo kamu sithik banget urung ya, Gong. Iki lagi ndek-ndekan ning tengah. Wah. Ning tengah iki mandeg. Heeh. Dah, selengger kok nemu giring. Wah, kaget aku. Nek ora trampil ya ora iso lho, tak kira nek ngelokke aku wedasmu. Ora ya. Dah, sar kok nemu giring. Ama ibu. Uduh. Banyumasan Sik, Cit, balen ana sing ngarep aku kok kaya cakepmu kurang pas. Dah, salenter kene mbegring. Kuwi apine ora lambere cepet ora iso lho. Ya coba, coba. Ora ana kalimat sing ora jelas, kudu jelas kabeh. Yo. Dah, salenter kene mbegring. Wah. Wow. Biasa nanti ketemu garong giring giring kok garong jangan panganannya paslin mah itu yaudah besok paslin Ayo kan muni ternyata iki kebacut ce ternyata penak mendes iki. Iya iya. Ya terus ke. Coba coba ayo. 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 Neva. Lian. Lotia. Jadi orang yang ngarep melu ada kudu bisa bayar ini gandul ya kayak tunggal maka Mendes kenas kenas nenas nganggur rasa pes perawatan ganggung-ganggung nano neno gung lo nganggu ketukan nano neno gung no. Ini dimake penonton neoka ngene ana sing turu ning gonggong kandes luwes yum kok yum larung dasih penonton Kenas kenes. Wah, kayak kayak kentrangan nih. Mm-mm. Anggap penutup kempul sampai naik tu.
Ambek sira mungkin cutuk jajal. Ya aja kok pengembul kok disia-sia ora. Ha turu nganti kebablasan ae kancane wis limbukan dhek isih turu ae. Mau katok kolor kok cenanang-cenanang. Wis wayang anawan to, wis ket mau aku. Sik madang sik. Lho. Edan tenan. Yo. Pacane trekel puji wate. Yen ya sekolah ning isi Solo tadi Jerman Mendes iki tatas. Karena Kan ning dosa sekolah ning isi Solo ki wonge pinter-pinter. Ana sing kliwat pinter barang ya ana. Nanti ndase digubeti terus. Ndak pecah. Iya. Saking pintere tur nekat. Ayo. Iya. Ayo. Ganti ki mau sing guru iso kelakon diaturake to. Iya. Langgam rengu. Langgam rengu. Langgam rengu. Yo sing kemarin nyekar sapa? Mile iki, ya sapa-sapa iso nek langgam rengu ki. Rengu kok rengu. Anu sapa jenenge iki? Sapa? Ika tenggorokane lara. Heeh. Pere jare. Ha iya. Ayo kokian mangan gorengan mbok menawa ya gong kandhane stomake nek jeneng nyambut gawe nganggo swara iki aja sok kulino mangan gorengan. Kaya to wajan wajan jengkulmu ki ora apa cukup ya dipaksa. Aja mangan gorengan aja sok mangan sing mambu-mambu lengo ayo bareng pere lali ra nggawa obat. Ha iya. Lah ya wis piye. Aku nggawa ya kanjeng sapa Prastiwi nggawa obat kabeh. Le deleh ngawur totole pitik-pitik ora ngendhok. Ora nyambung. Anjur ngawur, kuwi sambungane ora nggon kono kuwi. Nekat. Ah, kudu. Oh, nekat banget. Kuwi iki nyambunge bahane kuwi nek bak gareng takon karo kowe anakmu pira, Gong? Rolas kok ra kabeh. Mbok kabebel. Terus karo bojomu kon tuku obat. Terus kowe muni obat dhewe sak nggon-nggon, bojoku lali ngombe, obat ora li pitik, pitik ora ngendhok, bojoku manak meneh. Ngono kuwi ora. Iki mau du sambungane to. Udu. Kowe dian aku nekat tenan jare. Ha iya. Ngawur kowe ora. Ya kepareng ngaturake sapa, Mbak sapa? Manfaatke. Ya kowe bawa neh pi ya. Men lemu awake ora. Cawe do kok kuru-kuru kaya ngono. Ya mikir banget nih. Mboten. Ya, dilelemu awake, diseneng-senengke. Bapakmu kuwi tak ketang ming sirahe. Yo. Jumeneng. Heeh, ayo. Heeh. Langgam rengu. Ya. Jarike bubar Pak. Apa? Ora apa-apa, ora masalah. Jarik bubar kok biasa ora. Awe jare. Jarik bubar kok bingung aki wayang iki kowe nganggo bubar kok. Ya mangga. Wis ora apa-apa. Ane sinden ki ya do keset-keset wis ditandani rombok dibruk kon miru jarik ya ora tau do diwiru. Ayo, apik-apike wong nyandang Jawa iki nek cara Jawa ya jarike diwiru. Ora kok malah jarike ra diwiru ning lambene do diwiru. Angle bayarane telat terus lambene do diwiru. Diwiru cilik-cilik. Ya mangga. Iki kok nganggo duet ora tro? Wis engko gampang. Gampang. Aja kuatir. Ya. Yo Mama.
pacane iki lho ning aku mayang ning Temanggung kok kipasku tak urupke. Sumo wa, Tru? Sumo. Ning wis satu. Mau bar perang mau jan sumo banget gembrok pisan aku. Aku wah ora omongan aku. tabuhane ya sing apik tenan. Iya. Sangu para lenggah kene padha isa wong prisane wayang ki kondur ki terus isa isa ngomongke wah mombe ki grupe pasen oleh napa apik tenan. Nah ngono kuwi tegese meninggalkan kesan dan pesan. Iya bener. Ngono lho ora mung Jawa to nabo. Aku wis kapusane. Kapusan apa? Wis ana seminggu iki lho njaluk kendang jaipong tak turuti kok kendange ra malik-malik iki. Gek nggo urip ora. Ora. Kuwi dadak gawe ya, Gong. Wah, gawe kendang kok suwe banget ameng kayu dipeceli terus digawe bunter terus templeki lulang wis rampung kok. Lulange ling golek angel. Ora usah lulang sing angel-angel. Tembeli cilik-cilik golek ning bong supit. Dadi jerengi karek iso persegi tiga persegi tiga. Persegi. Iya. Ayo deh. Kang masih rodoh wong. Bagus. Bagus. Sapa-sapa rek iki? Pak Mas Rahmat Tri Saputra. Oh iya, nyuwun langgam rengu. Neno-neno. Gampang teman. Ora kena lali lho. Amba. Ojo mau kowe lali to tembange sing mau sore. Nggih. Okay. Saiki dapake tenan. Kaya aku iki lho, aku ya fake iki anggere wis dikon nembang kukur gunung. Apa, Gong? Kukur gunung. Fake iku napa, Pak? Nek omong ra waton. Kae kudu kukur gunung. Fake niku napa? Heh? Fake. Fake. Faki keahlian. Faki ngirim layang lumantar mesin. Ayo areng luput ki aku yo. Cah pinter e. Abangone pancen nek omong kudu kleru nek ora kleru terang gleleng. Ha iya. Aku sing tak apalke ming kukur gunung kang nggrewo. Oh, seneng tenan aku. Heeh. Wis digaruk ruk-ruk rungono. Kukur gunung. Kukur gunung kaya kukur gunung ora. Mangga. Sajake pan enten apa niku pilih sambun tangmu ya wah benak ya lo ngaruan sajake kanan rangu
kepasan. Anggere krungokke tembang-tembang langgam yae niki ngene iki rasane neng mripate abut. Kowe rasane ngrokoke tembange mripatmu abut to. Ha iya ning ora kaya nek wah rasane penak. Heeh. Ya teruske. Ya. Gedheke volumene. Ya. Rada lali. Iya wis arane lali. Ha iya ya ora kena. Heeh. Yo gendenan. Sopo dilukir, Tru? Ya. Mau
bar sapa jenenge nomor 1 mau Elisase sadurunge Tatin. Iya. Saiki Tatin sik. Oh iya. Ayo cerot. Kok cerot? Ayo sak karepku lek nyeluk kowe aku nang nyeluk kowe sak karepku sak ngone lambeku kok. Bagor brand. Saya lagi. Iya. Kok ngedep sambel tok kuwi mangan semono sambel tok. Sambel biar melek. Hah? Ben melek. Arep melek sewengi nunulke nggon mripat melek tenan. Ya aja kaya sambel kok nunulke nggon mripat bagonge jan. Bagonge jan nyebai yo, Pak. Hah? Bagong. Ha ya wis ben nyebai. Ya. Nembang apa kowe arep? Heeh. Lah napa nggih? Terserah. Klasik kena. Modern kena, barat kena. Boleh. Yo, barat ki lagu Banjarnegara. Barat Wonosobo. Eh lagu napa? Ngematke terus lagu napa? Pencet lho kowe ngono ngematke terus. Ra. Agak wis gak omong. Lingsir wengi. Wah iya. Apa kok mantuk-mantuk? Lingsir wengi ampe. Mboten gak aku ini lingsir, ini kok jenis mantap-mantap kesetrum ya? Aku gampang kesetrum. Aku gampang kesetrum aku apa-apa ada mau hidup melaku mandu-mandunya aku ya kesetrum ya masing lagi anu ini yuk kewis, agak ada leflek kok langsung ya? bawa rumah sana saya karo santri. Sing endi? Sak karmu. Ya. Hah? Lisa request pemilu jare. Hmm? Lisa. Heeh, aku anu efek. Fact. Fact piye to? Fakmu. Fakmu. Fact. Ayo ben Bagong lek ora kleru ya kudu Bagong. Heeh. Fakmu. Heeh. Gunung. Udu. Pak gunung-gunung ya. Bajing loncat. Tak tuh. Ah, iki. Iki. Ayo kok dirungokke malah. Oh, sembrono. Ganggu lho seneng. Ora ganggu wong iki kene iki ngrungokke tenan aku iki anggres muni. Tak turuti. Iki jim setan pribayangan ibri-ibran. Walang-walang bengi do mecek lakep kabeh. Oh, ngrungokke Tatin. Iya, waduhake. Tak tunggu. Ora melu jalur siji. Seliramu. Amin. Rawuh. Isine opo iku? Nunggu dayoh. Pemilu jare. Nunggu dayoh nek aku bareng wis nganggo batik bol wong niliki rekening listrik. Tolong milih kompa. Coba bingung, Jo. Kewi tangis. Tangis kang kebak penantang. Ya. Yeah. Tangis kang kebak tetung.
gor tak antil lho gor iki. Ngopo e? Iki wong nyindan kok ngomongke. Lah kae mesti ngece lho. Ngece apa? Angger tak pilih yo pemilihan umum. Ayo duet aku pi, ini Rene. Jangan mental tempe dong. Waduh. Mental tahu. Senengane ngece. Pilih dunia akhirat digongke. Wong donga kuwi nek wis terakhir amin iki mesti ngene ana penabuhe ngamini kok malah nesu ora lho la liyane ndoro ngono kok ngene nek dadi awe justru menghayati dhewe aku rek dadi arek guyu lho apa guyu mengguyu ora gelem ha iya bunge ya meneng-meneng lucu ya kok ngene dhewe. Lingsir wengi mangga dipun dadasaken. Tonten tonten. Yo. Tonten tonten tombok. Ayo. Tak tak dung tak denda denda. Nih. Nene nene nene. Nene nene. Kudu kuwi. Wah, manut kanca penabuh aku ora ngapal balungane. Oh iya. Dung tak ditiwi. Iya wis. Mangga.
Nek jogetan apa kendangan ngene iki jogetane ra yon jatil. Jatil piye? Ayo tong tong tong. Iki ya sing ngene. Tak blang. Terus aku kan praktekke ya tenan kaya wong edan. Ya ora jenenge nyontoni lho. Ayo nganggo wayang we. Nah. Tong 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 tak jelang. Oh ngono kuwi dadi ora ming ding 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 ding. Lah aku bingung lho. Ah ya ora tau sinau kuwi ya. Tong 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 terus ya kendang. Lah nek turu ora ngorok. Hubungane apa karo joget? Ya ora apa-apa turu ngorok. Kuwi kira ngorok ya. Lah ngapa? Nyanyi. Nyanyi lagune ra cetha lah. Ora kok ngisor. Ayo guys diteruske. Piye arep omong apa? Ora apa-apa. Tas ido. Ra. Nana Nina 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 Nina. Wah aku kendel wae ora tertrati bonganune ya ora masalah. Ayo Ediana balungan kok do nekat-nekat. Gumun aku. Nana Nina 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 Nina. Lah. Ora pas. Heeh, ini ya wis ben ra popo. Wong ora ngerti kok. Iya, kok sesuk ra ya pas dhewe ta? Nggih. Apa kuwi? Wah, modiar ora iki. Mereka saking kakekipun Mbah Mas Wildan Satyo Yabimanyu. Mboh iya, susulan supados Mbak Tatin gantos lambi lurik. Lho. Maksudnya piye? Oh, nyuwun tembang klambi lurik minangka malam terakhir. Oh iya. Lho iki klambi lurik apa malam terakhir? Ada terus? Iya, dikenake karo mbahe Mas Wildan kuwi. Nek malam terakhir sih, malam ini malam terakhir bagi kita untuk menurunkan rasa rindu di dada. Iso apa gamelan? Iso. Awang lingser bengi wae iso kok. Pokoke anggar kendel wae. Yakin. Patok yakin wae. Nino, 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 Nino. Udur tiba lima kok tiba siji wis ben apa kok. Terus, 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 terus. Enak, mangga. Garapane ya aku ora krungu kok. Aku ora ngerti. Oh, garapane ngene. Denang tok tok nani nani nana nani nene nani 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 nana nang. Apa apa apik ya? Ha iya ya. Kompak warga laras. Iya. Ha iya. Jasa jose. Ha iya. Pamundutan ya kuwi ana sing nyuwun anu mbae Mas Wildan. Cita mesti iso klambi lurik. Ah, saged. Aku ya iso. Oh, eh? Aku ya iso. Ya wis kowe wae. Ora. Ora, ora iso. Ora iso, oh tak ajar kowe nek wani tenguk. Wis kowe wae tin, wis ya. Tenguk ya ora apa-apa ning klambi lurik. Ya. Ya. Enggak, Pak. Ayo. Klambi lurik wong wewe klambi yo. Werna kaya ngono wae awake tumpecotot kok arep klambi lurik. Ya entuk ra apa-apa. Edan wis belajar iki nandak iki nek wis belajar. Lah iya wis mlebu kejar paket bis. Belajar tembang kok kejar paket bis. Ayo. Ya kemana berasi? Ya. Nana nana modele. Ya, modele klambi lurik. Ya. Mani. Ya. Ora nganggo ku. Ora nganggo aku. Biasane sok nganggo. Kowe ora nganggo? Ora. Ya. Klambi. Lore. Lirak.
coro Banyumas ya iso. Iso. Kane klambi lure lira liri. Ya ya ya. Anggere Banyumas kok mesti tambahi ya ya ya. Sono sing kurang ya, Tru. Ha iya. Ngambil lurah iki nek ora orisa wis ora. Ya jos. Kulinane klambi lurik. Heeh, lagi meteng iki. Heeh. Ya sesune wis rampung kok nembang klambi lurik. Rampung ning apa? Rampung ning meteng iki lho. Wis meteng tuwa iki sinden kok ana sing meteng tuwa iki. Heeh. Oh, jan nunggu wong lahir iki edanan wis asah terus iki. Golek grumbyang gludak kuning klinting ngono ta. Aku garang nak rombongan dagelan kok bedek-bedekan ngono iki. Ya men ora. Ora apa-apa kowe bebas nembak. Pilok barang ya, Tru? Ya. Kukur gunung, gugur gunung. Bulkane saka Bonang, sindene ora diponto-ponto maju siji-siji ning bareng alias tur. Apa, Gong? Tur. Mungkin nek ora iso ngarani iki aja sok ngarani. Sing jeneng tur ki plesir. Ha iya. Lho. Muni bareng ki apa? Tur. Nek plesir, kur. Coba kuwi diwali. Apa ne? Ayo kuwi mau tegese nek kur ki muni bareng, nek tur ki plesir bareng-bareng. Kuwi padha le bareng kok. Ha iya. Ya wis sakarmu sama mamu tur ya kena. Tur. Elo cemlang-cemlang nang ning wana iki mesti kompak. Ha iya. Tabuhane rampak. Heeh. Penabuke nang nabugur gunung karo merem kok. Ha iya. Nong nong. Aduh. Melek terusan. Heeh. Yo, mangga. Ya,
Suwo kok nganggo wong teng brengok kaya ngoyak maling. Kuwi arep suwo ya apa kuwi? Sing bener ngene lho. Ose. Ayo jara. Ku mung mubeng wae, Gong. Ngono kuwi, terus nek direp tak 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 trang. Waduh, kok pinterane kon nendang. Ya nemu yuta e. Ah iya. Mula kendangane apik ya. Ayo kanca ngayahi karya ning praja kene kene lho gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mayaning negara ciro lopat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone olopes kontol baris olopes kontol baris Lopes kontol baris Peter Peter ini nembang karo mengleng ya api era jaman-jaman ayo darah tak balik kiki ayo kanta ya gue nengen ngayai karya neng praja kene kene gugur gunung tandang gawe sayok-sayok rukun baba nganro kancane lilo lan legawa kanggo mulya neng negara ciro lupat maju papat-papati ulang-ulang ake mesti engkel kanggone olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris nek kowe karo aku templek dasare wong seni, wong budaya ning ana lho anake Semar sing jane asline kayane seni ning petuk blas ora iso nembang nek kon ngarang iso, nek kon nembang ora iso mana? Ini orang hutannya ngawur garing yura isora gong kono do maju garing gak ketendang lho amin nembang kok ketendang orang kono nembang karo unggang-unggang itu iya iso gugur gunung mau iso coba ayo ya konco ngayai karya neng brojo kere kene ora kere huh? Kene, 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 kukur gunung kukur, kukur gunung bareng bareng. Ora,
gugur gunung tandang gawe, tandang gawe, sayur sayur mayur, sayok sayok rukun, sayur gue nablek raime iki wae ora emosi to rek. Ora iso dikandani aja diganggu emosi. Sayok sayok rukun bebarengan ro kancane limo lan lilo. Kok limo? Lilo lan legowo kanggo mulyaning negara Ciro lu papat-papat. Seneng aku nek iso nembang. Diulang-ulang ake mesti enggal dadine rambunge padha wae. Ya ning cakapane rambunge. Rambunge ulutis. Ulupis. Kok ulutis ora? Ulupis kondol baris, ulupis kondol baris, ulupis kondol baris, ulupis kondol baris. Tibane dhuwur. Ora geyuk. Ya wis sakarepmu. Iki mengkari 5 menit kira-kira arep ditembangi apa? 5 menit karep nembang apa? Terus engko sebo sak jam ngrampungke lakon rampung 4:30. Oh iya. Dina kliwat karo tengah jam ya halangan. Kliwat kok karo tengah jam ora. Ayo gek cekat-cekat arep ngaturke apa, Truk? Kowe 5 menit arep ngaturke apa? Bagong kuwi ngaturke apa, Gong? Sing kira-kira gumyak. Hah? Sing kira-kira gumyak. Saya tak pikirnya, pelok barang lagi? Ya. Malah watu. Pangpung terus? Oh ya, pangpung, pangpung. Pangpung, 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 ketimpung narunem. Ya. Betangan menunggu kemari yang gigit jari. Ya. Ora iso rasa sok nembang. Aku iki saiki lagi apal. Lurus kono, belok kono, lurus wae. Waduh. Ki lho. Kartosapi medhot janji. Kartosapi ora. Kartosapi medhot janji ngopo ora? Lurus. Matu kono, belok kiri, lurus wae. Kartonya no medot janji karto marmo urang bayar. Podho wae. Entan pokoke ya Gong. Seneng aku karo ngono sini apa pantek layar. Waduh, aku jan lagi cinta. Tolong tukono. Lagu gandul kok mempeng. Enak randong kita sasok nembang. Krungu mau apa? Aku main sotan anak kancaku jajan aku langsung suka doan. Tolong tukana, tukana aku selencer wae. Wow, nembung rokok kok datang anggo pantai kelayar. Aki tolong sawangan. Oh, aku ngerti tolong tukana ya. Ora dong ora. Nek ora ya pamer bojo. Weh. Ini rasi dodo bojoku elek. Ayo tak pamerke ngundak malah mirang-mirangke. Ha iya. Ya, ki mawon jenenge pangpung, pangpung, pangpung ketipung narundeng. Ya, dibukani saka apa? Amanut. Kendang kok ketipung. Loro-loro tak dang, tak dang, tung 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 tak tak tung tak. Kuwi modernisasi desa. Aku nek nembang karo wong goblok iki mangkel e malah wis kowe. Ya ora sok mancing, aku nek dipancing bukani. Oh iya. Monggo, yuk. Bangku, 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 kan di pokok.
Barane. Nek lagune aku apalin, cakepane aku ora pati apal. Pangpung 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 ketipong narunung rebana. Hah? Rebab almarhum. Rebab almarhum. Rebab almarhum. Terus tari temali anggiring. Tali cokat rambelan nang ganti makarti. Wiwen nang watu manding nyata dadi srana iki nyopiring. Ya anarkis kowe. Ora dong senengane ngajari ora. Lur ngaruh ngeplak barang. Terus? Yo finish yo. Finish. Wis yo. Suwan ning negara Kasatriyan Madukara. Heeh. Aku gumun kok Ndara Janaka kok peputra kok nyrengengeh kaya buta ya ana ya, Gong. Wah, dan wis aku sing teka rokeh iki anggere momong njaluk gemak dimplok. Anggere momong njaluk kutuk dimplok. Kuwi gegeten tak tukokke biawak. Muntah-muntah. Ayo, wah, teka rek momong anake Ndara Janaka buta panganane daging itu. Iya. Yo gentenan. Ayo saiki sing rada gumiyak, Tru. Yo. Mbak Ika Suhesti. Heeh, ngati-ati ning ngadeng kok ndak ketatap jebok meneh. Dilongi ye. Apane? Dilongi, dilongi ora. Ayo, jumeneng. Heeh. Kok ndak mak jendul ngono. Nyekar apa iki Mbak Ika iki? Ya durutke wae ora apa. Mangga ngaturke apa Mbak Ika sing kepenak sing nganggo lho jaipongan maksude. Heeh. Apa nggih? Kelok ya kena, slendro ya kena. Lho, ora san dadak wigeri ngoringo. Ngaranono kanca-kanca siap ngiringi kowe. Lali janjine mawon. Lali janjine. Ya. Niate ora lali dan ora nyaur. Ha iya. Lali janine dibawani. Wah. Deloke yaine iki nek deloke sinden ngadeg iki rasane grengseng. Ha iya. Marai ning ati iki semah. Nek dandan Jawa wae nek ora dandan Jawa iki eli-eli. Ha iya. Luwu-luwu. Tetek deh, Pak. Letek-letek. Bagus. Ini men, rapopo. Kok nekat? Aku nekat kok. Iya. Mangga. Dina Minggu kang tak anti Oh.
liwatke. Salah po? Salah. Oh, cakepan ngawur ngliwatke dengkulmu mlocot. Mangga, ya. Aku wis ora. Hey, joget yo apik, nembang yo apik, awis kepiye? Ha iso ora ono sing iso dicacat. Ha iya.
Ya iki mau Mbak Ika. Diteruske terus. Waduh, Bagong wis mulai seneng jan. Wah, aku wis mulai aku ki nang omahe stelane meh lali janjine kok. Oh. Ora ana sing ora lali aku ki utang ya lali. Nyaur ya lali. Ora aku wis mesti serba lali kok terus. Ah iya. Mula aku seneng lho tembang lali janjine iki. Coba gentenan Mbak Elisa. Ya ya, disisanke. Ya. Napa niki Mas Bagong? Hah? Jumeneng mboten? Jumeneng, jumeneng. Oke. Okay. Nah, wong cantas sih ngene iki nek cara montore Yamaha 75. Ya. Selah langsung. Ya, Mbak Elisa. Oke. Okay. Ngaturake napa niki? Bisa ngaturke apa? Sindro apa pila? Derek. Sing kayeng mawon weh, meneh nggih. Ha iya kaya sing meriah ya iki. Nggih, tembang kangen mawon nggih. Tembang tek apa? Tembang kangen. Oh, krungu ku tempe kangen. Tembang kangen kok tempe. Oh, tempe kangen. Tembang kangen. Iya. Ya, mangga. Diaturake. Ya. Nggih, nganggo bawa napa langsung niki? Eh, nganggo bawa nggo. Oh, ngisi wektu e. Ming. Terus, bener kuwi alak yar tak disiki mingkar mingkuring ngukara ngono e wis mengosike nggih okay. Ya mingkar mingkuring ngukara nah iki swara abot lek kita lho. Iya. Akarono karena karena Marti, Marti pijet. Sing mendit iki ngati-ati sa ambil napas sinawang ras meneng tetang iki nek ora wong wetenge kuat jeblok ngati-ati mulane anda wis ketok sirahe terus ya. Kaya wong apa jeneng melahirkan ya? Heeh, ya ora apa-apa. Kit. Kene ya. Hati-hati lho pangku brocol. Jos iki. Ora saben waranggana kuat nembang iki lho, Le. Tenan. Iki nek ora swarane mentik so cilaka kaya bojoku kae. Oh iya ta. Ngajar iki malah buayan ngenggon. Ngono ta. Sinawang resmine ngidong. Wah, procot. Wah, dadi layah. Botongan. Terus sinupa. Sinupa.
neng kang tumrap neng tanda abang Jawa Jawa kok bareng ini mbak ada penyanyi ini kakung terus oh siap aja kuatir tak pilih ke ya mangga ya
joget kok kaya dandani selokan, Pak. Apa niku, Pak? Pandanane selokan ta, Pak? Aku mau ndel-ndel-ndel, tantu-tantu. Aku joget asik zaman saiki iki waton asik ngene iki lho, Pak. Nah, deng-deng-deng, ngono kuwi barang. Iki lagi musim iki. Oh iya. Aku malah lagi ngerti saiki. Iya, karo ngene-ngene iki barang. Ha iya. Nah, ngono kuwi. Oh iki dikendangi dangdut cara India ya ora wangun nggo megal-megal. Ora wangun. Entuk-entuk ngono. Sing penting iki total. Entuk ngono kuwi sing penting seneng ngono lho. Lah sing indahnya di mana? Ora indah ya, Pak. Ora indah blas. Joget indah. Oh ya joget asil lho joget indah iki beda. Ya sing dikendangi dangdut iki entuk-entuk ngono kuwi ika apa sapa ngono mesti aku. Wangun ya. Nek kowe iki awake kok triplek ngono. Ya wis ora wangun ngene-ngene ya wis ora blas ora ana daya tarike. Ora ana daya tarike. Aku wis mangan terus lho Pak padahal wis tambah lemu lho aku saiki ne. Ah ya wis ora apa-apa engko nek lemu kebangetan ndak malah rape. Wis lenggah Mbak Elisa. Ya. Yo gentenan. Heeh. Ha iki saiki ora mung wedok go. Apa? Campur lanang? Campur lanang. Men rada ana gaya tari ayo Tin, ayo Tatin jumeneng Tin ya tak goleke jodho ya Wedang Jaipong aja kuwatir wae Wedang Jaipong Paido ya sapa kira-kira sapa sing arep ngancani Tatin bawa. Ana mesti bawa iki mesti sing iso ya kudu sing iso nembang. Heeh. Rasa bawa joget wae. Hah? Joget wae. Bawa kok joget wae ya nganggo bawa sing apik. Iya. Kok ora mesti do iso lho. Da ya ndak dikancani ndak. Heeh. Pandem. Kowe karo nembang kowe iki iso nembang ae gawe. Iya. Karo nembang apa? Ale wanda ya sregep no. Lah ya ora apa-apa karang ya. Mengko engko bar iki pengendange. Oh iya. Pengendange karo sapa? Karo Neti to. Oke. Aja kalah viral karo pengendange engko ya. Ayo. Arep nembang apa? Ya nek wong loro lanang wedok iku kudu sing anu bernapaskan kemesraan. Ya. Nyidam sari wae ndo? Ya, kowe bawa. Heeh. Duh ora duf. Dus. Dus. Ora duh lho ora dus. Siap. Ya. Duh wong ayu. Wah, wow, apik to ora. Pepucane ati. Susu-susu wong bawa ku ora. Neno. Ah, beda karo nek suluk. Heeh. Kaya kene wong nandang asmara. Untune asli apa pasangan to, Ndok? Aku yang ndelok. Kok nek dienggo omong kok obah. Ora obah mah blas ra ono. Blas ra ono apa-apane. Oh iya. Ora apa-apa. Obah wae ora ya. Tekan iki. Apa apa to awakku dhewe nek ketindinge lek nah nenone duh dewa jawa jeh tokong balen-alen lho rasah kesusu-susu atur nafas dulu ya sono nek tindingane aku kuping kuki kuping apa ditinggal besok kapan katakan cecer lan wong ayu. Suara ini kok rano gerakannya blas ya? Bantas ya. Mengok begegek ugegek. Kupeng ku rondo budek sama. Hah? Ya sajirono ben ngerodo kerungu. Umpamakno yen nahkoda. Nahkoda kok nahkoda?
Larasnya nahkoda. Nahkoda, ya. Nahkoda. Umpama no yen nahkoda. Nahkoda ki ula. Tanpa prau sasat. Nahkoda, Pak. Wis kerasa bener kayak aku. Lah, Pak Seruing ngono ya. Tanpa prau sasat darat den pepetri nyidam sari as moro nembang berdua kok dewe-dewe. Ayo adep-adepan wong iki. Kira gelem malah nyingkur terus ya. Suasanane romantis wong do tresno tinesnanan. Wingi aku padu. Gak isa. Ya isa. Mergane ngapa? Wingi kae wae. Ora neng. Lah. Ayo. Ora apa-apa mbok saiki leng-lengan ora wae. Ya, tantangane berat. Dadi uleng-ulengan lho. Ya, ora sah kok ndowo kok arep njur uleng-ulengan ora. Njur ngawur. Ya. Upama. Ayo Tatin. Tatin sik. Aku sik. Iya. Thank you.
arwa ming sok ngladeni gayang. Ayo, ayo. Gayang yo reng gayang. Nyenengke tenan. Yo. Ayo saiki sing pungkasan. Heeh. Yo, perlu di jajal mengko ndak ora apik. Yo. Mbak Neti Sulandari. Yo. Sido duwe tenan iki. Mula wis dadi ucaping Sabda Brahmana Raja. Ngendika sepisan datan kene ing Ulawali kaya Ki Kresna tumetes ndlandang seta. Tan kena lumebek. Ya wis ora apa-apa. Siapke tembange apa? Ya. Duet karo sing ngendang. Oh iya, ya. Ndang cekat-ceket. Waktune ndak selak bablas. Terus sing ngendang sapa engko? Sing ngendang sing ngedram. Ya. Ayo jumeneng kabeh kowe. Siangkah lah. Kudu wani wae. Wondoe wani kok. Salikene wani kok. Ono ora wani ra. Ya. Tembange apa? Ora sah iren. Golek kon, Pak. Kok kowe kono, kowe kono. Golek kon biasane sanggon-gone. Ayo. Tembange apa? Templing. Hah? Wah. Wah. Rondo kempling. Ayo. Ndas mundi. Ndak pundi kok ndas mundi ora. Ndas mundi ndak pundi mbayu. Padhi tindak pundi. Ayo. Dingeran, dingaren. Ya, ora apa-apa, dibukani monggo. Tobel. Rawan rondok
Sowan mriki. Kok kejaba saka kuwi aku jane mikir, kowe iki melu wayangan iki suwe-suwe kaya edan di rumah. Ora apa tenan iki aku mergo lagi bahagia tenan aku. Bahagia ngopo? Aku mau nyaris arep modar. Mergo aku arep ketibanan cowek. Kok iso? Apa kok kuwi? Cenanangan arep nyinden barang kok sobo. Iya. Piye kok cenanangan arep nyinden barang kok sobo? Aku sinden ki cerdas ning petuk aku nek ben dino iki. Rodo stupid ngono lho. Ya ngerti aku lagi ngecat ya to. Ngecat kan lemari yo tak tutupi nganggo gloso. Kowe iki sinden viral. Heeh. Iya. Iki nek ana wong ngarani Elisa iki wis diarani mbayar dhewe. Bayar. Mangke ngangge Elisa. Elisa manajemennya sudah sendiri. Oh, iya. Silakan bayar sekian kalau mau. Aku kok ngecat kok dhewe iki lho. Wah, ya ora apa-apa cah bakoh e. Ya ngono kudu ngono. Oh. Aku mau ngecat, lemari tak tutupi nganggo kae. Apa tiker sing plastik kae. Terus tanahe cowek dhuwure. Lah kan yo panganan tak lepoke ning lemari. Nah, aku tuku iwak bacem. Lah ya aku arep njupuk iwak bacem arep madang. Tak buka klosone kok yo aku ora njupuk coweke sikek yo. Goblok tenan. Tak buka ngene iki aku mbrobos njupuk iwak bacem coweke glundung. Goblok tenan tapi kira aku. Nah, saiki kowe lagi sadar kan asline kowe iki S2 ning goblok. Iya. Iya. Ning kon kehidupan sehari-hari aku sopek ataku iki aku. Nah, iya kok iya. Pepok. Rumah kowe berarti mau ketiban cowek. Nah, yo teneh mono kelakon sinden Elisa tidak jadi wayangan karena ketiban cowek. Nak yo ra masuk to, Pak. Kose, kowe mau ketiban ning muntune tiba ora? Ora, yo ora nganggo muntung. Ngopo cowoke wis abot ditambahi muntung? Ngopo? Maksudnya cowoke tiba ki sak muntune ora. Ora, muntune. Nek sak muntune kan kowe kudu mbiyo warake ning koran-koran. Sopo sing iso njukuke muntune? Tak nek nalang tak pek bojo, nek wedok tak pek sedulur kuwi aku langsung mlayu ning gonamu terus tak nehi muntuku. Iya, setuju ra kowe? Ya kudune ngono ya. Oh iya. Oh kurang cerdas aku. Apa tak baleni meneh ya? Aja. Iya, Mbak Elisa. Injih, menika dere mangayu bagya dene dusun menika. Desa. Desa menika ambal warsa kaping 73. Wah. Mugi-mugi sedaya warga saged kepinaringan rejeki ingkang kathah. Saged modiar kowe. Ya mengkuwi tok deke. Panjang yuswa. Lho, sing panjang apane?
umure. Oh. Yoswa iki umur. Piye to? Pinter terus. Iya. Saget ayom. Ayom ayem tentrem kemahripah lo jinawi. Amin. Menapa ingkang dipun tandur saget tukul ingkang subur-subur. Menapa ingkang dipun sade saget payu sedaya. Engkang apa meneh ya Pak? Nek tok dongake ngono ki tenek kabeh entek-entekan. Oh iya ya Pak. Napa sing disadi iso payu sedol-adolan napa-apa? Lemah didol lan entek-entekan. Oh iya bener. Oh ya pinter kowe Pak. Lah ya pinter aku nek sekolahe dhuwur kowe ning kecerdasan sehidup sehari-hari pinter aku. Oh bener, bener Pak. Sero pancen pinter. Heeh, pinter kok pinter. Saka kadhan krungune kentir lho kuwi. Pinter ya, sing bodhek sing krungu kentir. Ngomong pinter. Budhek ora bodhek. Bodhek. Nek bodhek iki, iki. Bodhek iki godhek. Godhek iki godhek. Gudhek. Nek gudhek iki. Gudhek, yo. Coba bukaan sikilmu ana gudike ra. Wah, ya mulus padakenya. Ki, oh, mulus ya. Masa ana gudhek. Calu kuwi ngono kuwi ya. Iya, ngono ya. Ayo. Podang kuning sa. Podang kuning malih. Sik, sik, aku tak nyuwun izin karo penjenengane Pak Lurah. Yo. Sampun nyuwun izin Pak Lurah. Gawa surat po? Si, eh? Gawa surat to. Mbok izin nganggo surat, nggo surat po kowe? Ora mung izin nembung karo Pak Lurah kok ora nggo surat, ora izin masuk sekolah ora. Yo. Izin karo Pak Lurah gandeng iki aku duwe tur iki wis didhawuhi karo para dinas-dinas. Pak Sino nek ana nuwun sewu piyai sing cacat sing iso berkesenian berbudaya diunggahke panggung. Oh iya. Oh iya Mas Fajar. Ki ana siji Mas Fajar saka Piyungan ki wuta. Wuta ning kendangane apik. Lah iki kowe sing nembang Mas Fajar men sing ngendang. Oh iya, ngendang tok wae Mas. Iya. Nek ditak nek tok tak kon nembang malah omong tekan dindi wong nuwun sewu wong cacat mripat ki biasane cangkeme cerewet. Pokoke dhewe-dhewe kok keluyane dhewe-dhewe. Iya, bener. Dadi engko nek nganti kupinge ya luweh dengen, luweh ngono pancen. Niku nembe melampah. Kon mlaku dhewe wae. Oh iya, sendhek ya nubrok. Ya iki luar biasa lho. Iki piyai adoh ning nek ndi-ndi mesti nusul aku. Iya. Niki caket mriki to Mas Facap niku daerah Prambanan duduk omahe. Klaten. Klaten ya. Mriki Mas. Alon-alon. Maju alon-alon aja mundur alon-alon Mas. Mriki Mas, maju terus, terus, terus. Terus kiri wa siti. Nah, kanan siti. Maju meneh. Iya, salangkah. Awas melompat Mas. Nah, iki. Yo, dasar tu sio di sampar wae. Rating. Yo no. Lewat kene. Awas yo. Ora nembang ya, Pak. Ngendang kok ngendang. Ngendang lali. Ngendang alon-alon Mas. Ngendang ya. Aku aja dicegat dalan lho Pak Susio. Kowe kurang ajar kowe. Piyaga tuwa idunake ndase Susio sampe kowe. Ora ya bercanda. Wes, wes mapan Pak Seno. Iya. Bawa podang kuning ya. Podang kuning, Mbak. Elisa Orkaro Salaso dikendangi karo Mas Fajar. Fajar salah satu kiai tunanetra. Yo, ngono yo. Sinebut Sriune ngopo pedang kuning sing positif tak didalang ki. Hah? Wong ming kleru cakepane kok kowe iki ngunak-unak aku sakmene. Nadyan wujute mong peksi. Ya nek kuwi mau sing tok sebut ki Bawa Sriuning. Ayo mayang ki mikir apa-apa e. Kleru ki wis lumrah. Ijeh, ijeh. Mikir ngamplopi wiyaga semene ki. Sinden semene ki. Sakmliki deleng lakone. Isih tak mikir bareng tak lebokke. Lho, kok miturasi dik? Tak longi meneh. Ngantuk. Ya. Mulane sok ana 2000-ane barang. 2000-ane dengkulmu jeblok ku. Ya makane. Ya sik. Aku ra ming tak nggo geguyon to. Heeh. Ora kadang kala pancen do tak nehi ewon-ewon kae.
pikirnya tak ulung ini, wah kandel tenan. Matur nuwun Pak Sino, matur nuwun. Bareng dibuka 5,000-an. Iya, ya ora apa-apa. 2,000-an ana kaya tusi ya. Nadyan wujud. Bayar yoga kok 372. Iya lho, kayak bangetin tenang. Durung sono receh 500 ya, Pak. Durung. Iya. Nadyan wujud emong peksi. Sebab apa manek wong cacat kok tok nuwun sewu duwe ciri kok tok unggahke tetep tok unggahke ngene no iki dienggo motivasi karo wong sing ganep-ganep diparingi panca indriya sing ganep karo sing gawe urip ya selagine sing nuwun sewu ora weruh wae belajar seni lan budaya sing genep panca indriyane sing komplit tangan sikile sing iso mikir nganggo pikiran sing apik. Nek kon ngeni karo kon budaya malah kadang-kadang kok sok ngunekke budaya iki kuna, budaya kuwi ketinggalan zaman. Ayo anjar ngendang, "Moh aku nek ora ngedrang ora iso." Ya. Kuwi jane kleru no. Luwe-luwe akeh lho piye ibu-ibu, bapak-bapak sing anake arep sekolah mlebu ning nggon sekolah seni terus ngendikane ora kepenak ning ati. Kuwi arep mlebu sekolah karawitan kuwi sok nek tuwa mangan apa? Mangan ndase bapak kuwi. Iya. Kok ngono? Loro atiku no. Ya. Mula aja sok ngembe karo seni lan budaya. Kanthi srana seni lan budaya ngene iki nuwun sewu iso makani anak bojo. Ya ngono ya Mak. Iya. Aja tok mingke. Aja tok apa jenenge tok aja tok kiwake. Aku ora ngomong goroh, aku ora ngomong apa jenenge iki sing ming dinggo srana memacu ora. Penabuhku iki beda karo kanca liyane. Kowe nabuh drum, kowe nabuh gitar nganti tok iwange weng. Kalah karo penabuhku. Penabuhku nek esuk manasi mobil, nek pemain gitar manasi wis sego wingi sore no. Iya. Iya. No, ora sombong. Lah iki jenenge kesenian ku iso dienggo urip tenan, ditenani utawa disinau sing apik bakale dadi wong-wong sing kecukupan. Ngono ya Mak. Iya. Mula arep nuwun sewu Mas Wajar iki cacat netrane. Ning aku entuk dawuh saka Dinas Pariwisata, Dinas Kebudayaan. Nek onten piye cacat sing ajeng nyumbang lagu utawa nembang diparingi wektu Pak Sino niku kagem motivasi supaya kesenian niku mboten dipandang sebelah mata. Iya. Halo, wong cacat mripate ora bakal iso mandang sebelah mata. Ya piye ya? Iya. Mangga Mbak Alisa. Mas Fajar siap
Ya. Ngiwa panengen ning ngendang. Ya di walike kuwi. Ya wong buta iki nek ngendang malah nyemelangi. Kok nyemelangi? Lah nek ra dipener ki kendang kene ro kene engko nek esuk awan plok. Ya ora lah. Oh saraf motor iki malah kena ra ini dhewe to. Deng. Sing muni deng cangkeme ayo. Oh wis kena kulung kulung kulung. Oh wis sampun. Ya mangga. Awan ning omah wis ora krasa Mama.
ajar. Saya sangit. Kowe malah entuk jodoh lho jane. Jodoh piye? Wis iso mayang. Sok kan wong Cakra Manggilingan kuwi jeneng laris terus dadi ora laris, payu terus dadi ora payu, ayu terus dadi elek. Ayu yo mosok ayu. Jenenge Cakra Manggilingan ing kodrat mula siap-siap. Iya, kowe stok rengkuh wae sik wajar kuwi sesuk nek aku mulai ra wayang kowe mulai nang prapatan. Iya ya, neves golek ya golek dolar ning. Ha iya kowe kowe joget begijikan kae terus sing kendang fajar. Iya, malah lumayan lho. Iya. Ya mentolo men dalange. Ya ngerti sesuk nek ra payu berarti saikine nabung kok sesuk pensiunan ngono carane aja kok sesuk ra payu njok ngamen yo turun pemikiran wong cerdas ki nek sesuk ra payu saiki nabung. Golek simpenan, sesuk ngenai pensiunan goyogone karo sindene, ngunungnya toh jalan ki kaya, cerdas, wow, teladan ngono lho. Si, si, kowe ki omong apa? Kita rungok kemeng, loh, iya ngono kuwi. Iya, lala wes dinai anu toh, apa jenenge tabungan toh. Tabungan apa? Ya, streaming. Streamingi yo ra iso, si streaming sesuk nek misale kowe ra payu yo melu medon dolare. Piye? Oh. Ayo. Mangsane gampang ning YouTube. Aku kaya wong radong. Wis gak lingguh, Mas. Oke, yeah, oke. Okay, okay. Ya, malu. Matur suwun, Mas Fajar. Ya, ngendang tok sik ya Mas, iso nek pentas ning Lionggon tak kon nembangnya iki Mas Fajar to. Wis, kowe wae kowe iso ngelongi iki. Malah ngadeg arep tampani dhewe. Ya, wis kene Mas Fajar. Ya. Atur suwun nggih Mas, sesuk nek pentas ning daerah Prambanan mang rawuh malih. Ya, nek cedak-cedak ngono ya, Mak. Iya. Wis kulino SMS aku e. Ya, chatting to, WA. Oh. Apa HP-ne iso dhewe piye lho nulis? WA ono HP kanggo piyai tunane trake sono. Dadi nek drijine mejet huruf ngono, HP-ne muni A ngono. Terus mejetne muni S ngono. Mejetne muni U ngono. Iki seneng ali ora. Ya, matur sembah nuwun Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Luar biasa iki nok. Ya, matur suwun wis kepareng aturake. Ora kok kanca kempul kenong Balungan do nganti gembrobyos sing ngalusan do tengok-tengok. Ya, mula nek irama ngene iki kudu dimepetke tenan terus. Ya. Men do nyambut gawe tenan. Ya, apa nek perang kae iki gender gambang rebab siter ge ora muni. Iya. Do ndelok wayang karo do merem mripate. Mudun. Ora do merem kok lek. Ngomong sapa padahal. Kon moto apa piye? Ha iya aku yo ngerti. Dene ana. Senengane kok selak ora. Ketoke cangkeme obah ning matane merem e. Ya ora apa-apa karang yo ngaso. Iki mau jenenge mijil ketoprak. Heeh. Wah, apik tenan iki mau. Aku iso melu ngrasake tembang mijil iki ya iki. Ya. Kepenak dirungokke. Ya. Tabuhane ya rempek rapet. Heeh. Ya gong genti kowe nembang sing apik. Iki goro-goro ora suwe-suwe mergo lakone dawa ya ta. Alasan kowe iki mesti digo alasan. Ora perkara ngono ae nek muni bubar wayangan kok saiki kok ngungkuli adan subuh kaya wis ora wangun. Heeh. Bubar wayangan iki sadurunge adan subuh. Dadi para penonton, para masyarakat sing padha ngrasuk agama Islam kuwi iso nindakake salat subuh. Kaya Pak Lurah Sarjono kuwi ya nindakake salat subuh. Mosok Pak Lurah salat subuh kok kene isih angung angung arsa madangi jagat madangi cengle kuwi apa? Heeh ya terus ayo kudu wis paripurna. Padahal saiki subuhe sekitar jam 4. Berarti setengah 4 kudu rampung, setengah 4 kudu rampung, adik kudu kukut. Ngurmati karo sing padha nindakake salat subuh. Eh, sing obah kok tanganku. Sing ngomong Petro kok sing obah tangane Bagong. Wis selip wis ana aku. Ya ora apa-apa. Arang menungsa kedurungan ino lali sana apes lan mati ran ran didit lho. Ayo. Ran didit ran diyang, ran didit ran diyang. Yo nembang, yo. Ah, oke, okay. Saiki genti sing gayeng-gayengan. Yo.
demben Mbak Lian ki joget lengger anune urung pati apal sekarane. Oh, saiki dibaleni. Iya. Piyai saka Mbak Nyumat tuli joget lengger mesti apik ya, Tru? Ya apik kaya kowe. Mangga dibawani eling-eling Mbak apa dicece apa eling-eling aku ora pati paham. Sing penting Arya Raden Arya Werkudara. Apa tak wisane? Eleng-eleng. Heeh. Yo. Tundang nong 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 eleng-eleng Banyumas. Oh, salah lho. Salah. Men karo anu joget. Heeh, mesti wis ketemu Mas Denko mesti wis. Wis. Kepripun, Mas? Wis dicocoke maring Mas Denko ya. Dereng lega nyocok kenan iki. Dereng apa? Dereng lega. Dereng lega kepriwe iki, ya? Dereng lega ketemu berdua kali Mas Denko. Tuli wis ana pirang dina sih ya? Ana pirang dina ya? Patang dina iki ya. Patang dina. Patang dina kudune wis ketemu nyocokna gerakane kaya kowe. Nyocokna teng pundi wong kula teng Kebumen Mas Denko teng Jogja. Tuli moro salah siji. Oh, kudune Kencan Semayan lumantar wa. Eh? Lumantar wa. WA. WA diwaca? Wa. Nah, lumantar wa Mas Denko rika paring endi? Mbak Lian, ayo ketemu neng terminal nyocoke. Masa ketemu neng terminal? Nyocoke joget kok neng terminal kuwi. Tuli papane sing jembar. Ya. Ayo dicacakna. Ya. Nek niku ngesuk niku. Gitu nek pas jenengan selah. Selah. Nggih, nggih. Kula tak nyocok kena kare Mas Denko. Tuli nyong melu ya. Lah jenengan lah kan sing ngendangi Mas Denko. Kula kali Mas Denko mawon. Nyonge melu, nyong ya arep nyocokna. Nyocokna kenapa, Rika? Supaya nyocokna bahasa Banyumas, tuli inyong lagi belajar cara Banyumas. Omong-omongan kaya kowe, tuli Denko nyocokna, nyong ra nyocokna. Jenan. Ya rugi. Oh, jenan ge kepengin nyocokna. Ya iya, tuli sing ngajak nyong, sing nyocokna Denko. Keprewe kaya kowe. Berarti niki metune ngenteni nyocok narien mawon. Iya, wis pangkane sak metune. Apa, Gem? Aja cerewet ki. Ora bisa basa Kabumen aja melu-melu, ya. Iya. Ayo Mbak, Mbak Kayune, Mbak Lian. Mbak Lian siapa sih jenenge? Kula Lian Sindu. Oh, Lian Sindu. Apa ya terus jenenge? Iya. Sanes Lydia. Litia aja, dulu nak wis tuang. Niki kula ndekem napa kare ngadeg? Ngadeg lah, jumeneng lah. Piyai saka ndekem-ndekem kaya pitik. Lho basane piyai kono iki ndekem ngono. Ja, sak sis. Juket ya. Lenggeran belajarlah. Lah mangke ndak mboten pas meli. Rika aja kuwatir, tuli ora pas inyong sing ngipasno. Ngipasno. Ngepeti-ngepeti ora. Wong wingi kula pun jajal mlebune mboten pas mboten kepenak, Pak. Apa iya? Mlebune tuli ora pas wingi ya, Mas ya. Mbok ora kepenak. Rasa dirasakno. Napa-napa nggih kudu dirasakno lah. Pokoke popok buruk kali iku. Kali ngintri ndasmu iku. Oh, karo Bagong ngomongane, aku ya diajar ra diganggu. Ya. Pokoke Rika joget lah. Nggih. Pas ora pas pokoke kula nembang nggih kae. Mlebu kaya kuwi. Nembang yeah. Mawon. Hah? Ngenjang jenengan kan pun tenggene Mbak Iin wingi nggih. Nyicipi duren kan pun dolan tenggene Mbak Iin. Wis. Njen. Ngenjang nek tenggene Mbak Iin ngilen sekedhik tenggene kula nyicipi tempe. Piye, Gom? Saya tak pikirin. Kurasa dipikir kuwi biasane iki langsung cekak-cekak bablas ngono. Eh, sing kulino kapusan ya aku. Kudu maksude niku ngicipi tempe mendoan. Iya, tuli Banyumas kondange tempe mendoan kaya. Iya, tempe mendoan nek tengene kula wong rada mengetan niku nggih. Iya. Tempe buda. Apa? Tempe buda. Tempe buda? Nggih. Tempe apa?
Muda. Tempe Budra. Tempe Budra. Iya. Mereka gelem tempe Budra. Ya gelem kok ya. Pirsa dereng tempe Budra. Apa sih tempe Budra? Budra. Niku tempe sing mboten dibuntel ngangge terigu. Oh. Dele nika tempene langsung di bumboni langsung digoreng. Tempe tempe tok nek cara Jogja ya, tempe tok ora muda. Mboten enten toke. Anu maksudnya hanya tempe. Langge tempe muda tok nih. Ah, tempe ora nganggo tok. Kene kok ya nganggo tok. Tempe tok. Ya, wis tempe menduan cara Banyumas ki jembar-jembar kae terus. Heeh. Gedhe-gedhe kae tempe. Ambak-ambak. Ambak-ambak jembar-jembar. Glebunge glebunge tekan ngendi-ngendi ya? Iya. Jenengan remen sing amban apa sing ciut nih? Ah, terserah saanane. Inyong amba yo gelem. Nek kula ngertine teng Jogja niki, tempene beda niku nggih. Apa? Tempene beda kali teng Kilen. Beda. Tempene rada kaya sing teles-teles nika tempe apa, Pak? Tempe bacem. Sing Gunung Kidul nika. Apa tempe apa iki Gunung Kidul? Tempe apa, Mbak? Tempe apa, Bu? Bengok. Nggih. Oh, bengok. Bengok kok tempene bengok. Tempene teles-teles nika kan. Tak tong gembengok. Aku ora kendang. Tak tong gembengok ora. Iya. Ora apa-apa. Yo nembang yo, Mbak. Turi nek kalu inyong aja nganggo bahan ya. Waton nyeleko bae kaya kaya tatin kuwi. Wis waton dasus-dasus ngono. Rika nyong kampleng, nyong rika kampleng. Dadi wong loro kampleng-kampleng. Ayo Raden Arya. Raden Arya. Warku darah. Nyata lamun. Nyata. Satria Majapahit ngawur jadi pati nena ya panjen mono yogong ciri kasih omongan ki beda. Iya. Waduh, kayane muni iya. Kula nembang mawon makke nggih, Pak Dona. Apa? Nembang mawon. Mboten nganggo joget. Iki keduwil keduwil. Hah? Ya ora apa-apa lah. Ora masalah. Wis ben entuk keduwil keduwil ya ora masalah. Heeh. Wis yaene kok. Pripun? Maksudnya piye, Gong? Lah ya wis juga iki sakane ya ini ketuwil-ketuwil ra masalah wis ben. Dasar satria prawira Rama eling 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 kula eling. Awas tunungane senapati.
jebule ming latihan kirim-kiriman video ya dadi ya Mas ya. Ya, Rika ora percaya sih. Kuwi nek wis krungu kendangane Rika mesti apa? Oh, ngeten. Wong joget ya ora bakal. Kula kirimi video Pak Niko. Sapa? Mas Den kok. Eh, video apa sih? Video apa wingi, Mas? Video apa Den kok ora meneng bae tutuk sirahmu kowe. Jebule bareng metu. Oh, kepenak ya Mas ya. Besok maning ya, Mas. Den kok video apa kok? Nyangi ngisuk-ngisuk dalam nonton ya. Aja kayak aku aja disembunyikan dewek-dewek. Bagongnya omong ngawur. Apa tuh kendangnya drang-drang-drang tak dikawis tanggap jugetannya kayak iye. Kan pulau wingi jane Mas Den kone anu nembe sepisan ketemu kan dereng gatuk. Iya. Terus mesti gatuk nah. Ya ini kan ketemu pingpira ya Mas ya. Pingi urung ketemu maning kok ya. Urung gatuk napisan kan wis apik banget. Nggih bareng wis ping pindo kok kepenak. Ya tuli kepenak dhe wis ping pindo. Aja berarti kuatir. Konek ping telu ping papat saya kepenak ya Pak ya. Wah wis. Saya bobrok. Hah? Saya bobrok. Saya kepenak tuli anggere wis ping pindo ping telu ping papat tuli bakale apal. Wis. Ora usah digatuk nang tumuli jaluk maning. Jaluk maning mengko maning. Maning pokoke. Iya, wah apik. Wis, kendang ki iso nuntun wong joget kok. Kendange trantung tang tang grandung tandung kesot. Kesot. Trung jeneng. Trung jeneng tandung tang tang grandung trung tak kesot. Kesot. Ki penak banget nyonge wae krungu kepengin melu joget. Waduh, kaya iso joget cara Banyumasan. Tuli aja ngece ya, Truk. Iya. Nyange guru joget. Oh ya syukur. Sing piye sing? Oma. Zumba. Oh zumba ya beda karo dugetan cara nganu kok ya. Zumba ya apa? Senam ibu-ibu lho. Wah. Wow. Seneng aku. Aku nginjen nih. Wah. Wow. Senam ibu-ibu kok nginjen. Perno-perno. Bangga diterus nak. Iya. Ayo Mbak. Dalam. Diterus nak. Mbak, okay, Mbak Kayune. Oh, okay. Mbak Kayune Plus TV ya. Nggih niku aku. Iya. Dadi ketularan, Mbok. Ayo, aja ngece Mbak Kayune Plus TV tuli kelahiran Kebumen. Oh, Kebumen nggih, Bu, nggih. Ngambal. Ngambal nggon sate. Iya, tuli kulino di sate. Ya. Kok tuli nek nek wis mandeg labu maning dadine lingepak penak maning Mas. Maning den kok sing ngayal wong e. Mau jane ta aja mandeg. Nek wis gatuk aja mondak mandeg. Angger mondak mandeg mengkulik ngepasna angel maning. Angel maning. Angel maning. Kesuwen kesuwen nembe ditinggal udut barang. Udu aku ya, Go. Jangan bakong udu aku ya. Kuliah aja mandek-mandek ya, Den. Iki mergane nembe le mandek kesuwen ya, Pak ya. Iya sih. Iya, ditinggal udut sih. Sok ditinggal apa? Ditinggal udut. Nah, iya. Monggo dilajengke. Nana. Suwuk mawon nggih, Mas. Iya. Suwuk mawon. Wasat ceke wong Thank you.
kasih. Injis, injis. Baik tenan. Tuli besok nggawa lendang ya mbak. Pulang nggak gawa nih ki. Yo lah kok orang ditokna. Injang maling ki pak ki. Aduh keringetnya nganti kayak kowe. Baik kok yo. Jogetane wong joget ini ngetok ke tenaga tenan kok yo. Sing ngendang yo terampil. Sing ngendang kita kayak mau leren ya terus. Anggaranu dindeke, anggaranu dindeke terus nendang tindak tindu. Cuma tahu kok nekuk-nekuk awak. Ayo. Ini ya rapopo. Dasare ya ben karo ngeling-eling jogetane kok. Ayo. Apik tenan. Heeh. Nyenengke. Ya. Ayo saiki genti Mbak In Purnamasari. Wah. Wow. Jenengane gawe-gawe jeneng ora. Mangga Mbak In. Ya diaturake. Heeh. Ki wonten sing anu mbahin sing nyuwun kembang rawe.